Sikro kang kapiyarsa Cikos pro campur sari Rengkase Wong ingkang ngarsa pareng lelipur more rancak swasana dipun mijil saking lalatan Gunung Tengaran Semarang asing para prajurit sawet kok suwe kalah kemana Barayendo Guswa Loh para prajurit cawe Guswa adalah
para prajurit sawe gugus yen ora luput wan pandang-pandang ae Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebasung keparipun kantor kunjuk panjenengan para pinesepuh sesepuh kasepuhan paning lalatan karang gondang regunung Pangaran dalan ingkang sapunipun ingkang satu patos pundi-pundi panjenengan para pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang paripun minangka pangayoman kepara patulada para kalodasih srubeng panghormatan kunjuk panjenengan Bapak Kepala Desa dalasan para prakatipun para alim para ulama para pamukaning agama ingkang rinten dalu tasah minangka panuntun kiblat ing panembah ingkang saluhuring budi mboten katalumpi priagung tamu wardin para pinarak minulya ingkang sama rawuh nyembadani dawuh saking pamugati Bapak Warsidi Salimpit ingkang pantes nampi panghormatan langkung-langkung njuk warga agung pisan warga agung saking panjenenganipun almarhum panjenenganipun Bapak Musiro ingkang wingi sang ladan Banjaran Wirogaten Kebumen ingkang nampi penghormatan nuwun tamu keparipun Hambukawi marang syukur sahabat nangis lumantar sowan kula sak kanca campur sari progresif ing Slupus Jegos Pro wedal samangke kanthi sowan mugi saged ndudut ati nuju prana lenggah para pinarak sawanipun boten piyambakan wedal samangke ugi paripun kadhene lumantar nyuman audio keparipun kabedhengan lumantar trikanca saking eksis video syuting multimedia. Wedal samangke sowan kula Jegos Pro keparipun Hakati Widawati Caca 3. Keparipun tumuli Daja Menang Widawati kesepisan mijil saking laladan boyo lali tersenyum kota susu sowanipun Gendho Ayu Wiwin Antika Yoyo. Angka kaping kalih Widawati mijil saking Kabupaten Semarang Serasi sawanipun Gendho Ayu Wiwin Cantika Wiwin B. Jageping sasana Widawati angka kaping 3 mijil saking Boyo lali malih monggo sawanipun Gendho Ayu Uut Jegos Pro. Iya yo. Para tamu Widawati 3 sampun jumeneng sareng-sareng pun tumli daya-daya miyak sewingi sasana pangancamipun mugi saged ndudut ati nuju prana pelenggah para pinak suminaraan sinambipun pirsani kedadipun campur sari progresif ringkes luwes Jegos Pro. Iya yes.